Pandu Production. Kangge masyarakat Tegalagirang, salam sejahtera, sehat dan sukses selalu. Tenang Miminur, kumis karo jenggot wis diprotoli. Kangge majikan Mimi Adit, Mimi Nuki bos Singapura. Hey, Mas Delta. Gonta ganti pasangan, dudu berarti kakang lanang lumayan. Beli asal bisa kelon, tapi emang anak walon. Mimin Nuki sing suki kaya Mimin Nuki, sing emang kaya Mimi Adi, sing perawan kaya Mimi Raya, dadi pengen luru kaya ngapa dat sumur kasur bisa. Bos Singapur, mamanya Najwa, namanya Najwa, mamanya Najwa. Hey, ini Mimi siapa? Mimi Jija, Mimi Jija, Mimi Jija, Mimi Jija, Mimi Jija, mamai Waya. Hey, mamai Waya, mamai Waya. Ini bisa pak karo bunda Nejija, sun lara ati hin kakang oli ganti. Wonge ayu murah gemuyu yen mesem unyu unyu asik majikan. Mimi Adi kakang rindu rasa pengene ketemu. Bos Sayur, karo Bos Sayur, aduh Bos Sayur, Bos Sayur terima kasih. Bahagia bebarengan ayahnya Andre, ayahnya Andre, ayahnya Andre Gien. Bos Kerawang, pasangan duduk berarti Mama Tiara terima kasih. Pengen duwe wong wadon, li asal bisa kelon, tapi emang anak walon. Beli emang sing rangda, pernah nyoba Mimi Nuki sing prawan ake jalukan Mimi Nuki, dadi pengen luru kaya ngapa dapur sumur kasur bisa. Mimi Nejija, Mimi Nejija asik, Mimi Nejija. Mimi siapa kan? Naya, Miminya Naya, Miminya Naya, Miminya Naya. Bos Singapura, Bos Singapura, Bos Singapura, Bos Singapura. Hey, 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 Bos Singapura. Dopa, dopa. Bos Singapura. Karo wong sugi, sun lara ati, kien kakang oli ganti. Yen mesem unyu unyu asik majikan. Duh Mimi Raya kakang rindu rasa pengen nih ketemu Mimi Adi. Kegoda rindu kepingin jagi bareng mangkat ning penghulu. Bahagia
bebarengan. Gonta ganti pasangan duduk berarti kakang lanang lumayanan. Pengen duwe wong wadon beli asal bisa kelon, tapi eman anak walon. Sing suki wis di alami, sing rangda pernah nyoba, sing prawan ake jalukan, dadi pengen luru kayak ngapa dapur sumur kasur besar.